Assalamualaikum Ki Lur. Nah, ini siang-siang mau cari rujak seger paling Lur. Panas-panas kayak ngene Lur. Arep golek rujak iki. Carane ya. Ini Lur ya. Tunggu. Berangkat. Pak pedah iki, Lur. Yuk. Aduh. Apa wedi? Wedi lah aku, ketau ketipu kan. Masa? Gini. Kok ngiset tiga? Apa? Pedek ngisetil kan? Nanti mah. Kayak narujak aku. Ya. Tok Yo no. Des. Iya. Kira enggak? Gobiak mau apa sih? Gua apa piye? Gua apa piye kok gobiak? Gak ora tipu. Lebore nek kok. Video ya. Mbok piro ki? Alah papat po 5 kon. Supaya lombok larang kok. Tak diuruti. Lombok larang tak dicukupi. Apa? Alah sak eneke kok Mau apa? Reno-reno. Lho buka kerja wong Suwi sak sedeng. Lah ngopo? Tau melok. Lah ngopo kok? Ya kerja modal. Boleh wong akeh iki jere. Wong metu. Akeh metu to. Iya. Apa-apa nglembur kok. Aku ya Pak ini. Ini apa? Wah bayaran kok pegel lho. Ya kaya aku narep bodoh niki nek tak tandhangi iki gal duit aku. Kok iso-isoe wong yang gede pakaiane pegel kok Kene pegel. Iya ta. Boyo aku ngene yo pegel Iki timah iki. Pirang dini ada. Ora piro. Ora 80 piro. 80 apa? Motor. Lah iya wong duit ora piro. Pas riyo ya kan. Arae ta. Yo arae. Lah yo bek nolong ngantek gitu. Tak kasih. Langsung ora iki. Enggak usah. Enggak usah. Anu tok ae. Kulupan ae. Dimasak apa mamae? Apa jangan apa enggak? Karo apa? Lah wong anu emang cahet barang tukonan Sing mbok foto jare sapa? Ya aku dhewe ta, pengen tak foto wi. Pengen tak foto. Tuwek kok. Mayem iso. Rujak.
Iya to bakar rujak bereng. Hmm. Piye to kok? Ya Mbak Surati. Persis Mbak Surati. Bareng Mbak Surati. Bahasa kompak ya. Heh. Iya kompak. Wis biasa kok. Biasa mak kepaplan. Mlaku ae aku. Mlaku ae. Mlaku, sampean arep mlaku? Mlaku ae. Arep mantu saiki? Iku. Kok. Lho kaya ngono ae bener ae. Aku dhewe gredak kaget emang. Lah ya selebore bujat dia wedi kuwi palian. Gak ya? Aku tau kan mbek kancaku tiba kae. Hmm. Tiba nangi. Yo nganggo iki. Kancaku kan nangis. Yo nganggo iki. Nganggo sepeda. Ada pedes cilik deh. Oh, kecil. Lur, pengen rujake mamah iki lho. Ning kene panggone. Ada pasti ora ada. Kelas 3. Enggak telu. Kok gitu enggak? Mau yang lagi dinane kan mau lari. Itu masih wae ta? Sekolah di ujung sih. Yang ujung. Iya, aku mau aku. Laki-laki kayak sendirian. Urung to lan 7 yo gane kok. Mau enggak pura-pura. Lan 7. Ya gila kelas loro sih ya. Ya urung ganggan to, ganggan itu ben naik kok. Tuwa iki nang negara gila. Ya iya no kok. Ya aduh. Ya kira kelas piro kae jek TK no kok angga kelas piro kae. Ayo. Ya ya. Kelas loro to saiki. Oh iya. Kelas loro. Angga kena itu lawan tadi ada. Wes, Wis piro iki? 3.000. Ya tahu sih. Kan tahu sih, tak piro? Ya 10.000 poe. Tahu sih ya tok. Seneng tahu sih. Mas bayar. Hah? Di. Tak coba nang YouTube ini. Apa ya? Ben ben viral. Oke, pulang wis dadi iki. Enak ya. Iki lur wis teko rujake. Nah. Yo. Karo gorengane tahu bisi. Wis tak coba lur. Nah. Nah, lur. Boleh. Cara boleh. Tahu sih ya. Tahu sih. Sata titik. Berapa? Tahu. Mantap ya. Enak tuh. Enak. Beda. Bisa.
Rosi. Angkat mineng dulu nih. Iya, buntuk. Ini buntuk. Nih. Oh iya lur, kuman lur ya. Tak lur sa. Tenan. Panas. Nane rujak. Gue lur ya. Kontenku hari ini gini aja, makan rujak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, comment, subscribe ya lur.